Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki bengi ning njaba ngarepan dhewe lho. Yes. Wis do turu. Jam bengi wis do turu. Tapi iki yo arep durung iso turu. Mek nunggu tengah wengi sik. Mek tengah wengi salat donga. Apa sing dadi kakarepane iso kejabahi. Urip iki memang angel. Nek ra diimbangi karo donga, karo usaha, ra diimbangi karo apa? Nek kurang nerimo terkadang urip yo krasa pahit. Karya awake dhewe piye lah ngrasane. Jenenge wong urip yo ora ana sing sempurna. Yo ora ana sing gak ana sing abadi ning dunia iki. Wis enake sine iki uji cobaan isine. Nek rajan awake dhewe mampu kuat wis tumbang. Pokoknya jalani aja tetap semangat. Ojo lali berdoa. Mbah lagi pirang-pirang dino iki ra doyan mangan. Pokoke pikiran bruwet iki guys, bruwet. Tapi tetap dijalani ya, tetap semangat. Musuhnya panas. Wajahnya wajah ireng. Bene iki ora ngene udan, guys. Jek 3 panas. Penting cuaca panas ati ojo nganti panas. Tetep diyem-yem di adem-adem. Obate yo mau nyuwun karo sing kuwasa, nyuwun karo Gusti Allah. Wis yakin hatimu bakal ayem, tentrem, adem, ayem. Wis kuwi tok kuncine. Masalah dunya materi iso digoleki. Nek rajan rezekine ora bakal nemoni. Kabeh mung titipan, guys. Awake dhewe iki mung trimo oleh titipan karo sing Maha Kuwasa. Mati ora bakal nggawa. Awane apa mung amal karo ibadah rene liyane. Ya wis ngono lor, wis cukup dawa iki. Ngobrol-ngobrol dhewe. Iki mau ngomong-ngomong apa, mau ngomong kosong tok. Tapi ya piye nah. Memang keadaannya ngono ya wis guys, ngono sik wae, kapan-kapan disambung meneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di komen, di like, di subscribe. Matur suwun.